Kowe iki lho nek mlaku nyang dalan. Kowe kuwi malah ning pertigaan iki nglakson ngono lho. Numplak kowe wis ana kowe wae. Semlakumu kebanteran. Iki apa, Mas? Korek kan. Wah. Lah nek sing kecil to iki mau. Kowe ajane sini apa, teman? Oh. Oh. Duwe to mbadahi tak resek kono to, Man? Iki wis sithik. Ane kita leboke dompet ya, dompetku ya glundang. Lah apa dompetmu iki gedene sak lemari? Mikir kan? Sombong lah opo. Oh ya ben. Ora kecer. Amune padha ae. Wah. Sorry. Duit tangannya cair, Mas. Panggahmu iki. Walah. Tak kira nek duit utangan. Duit utangannya arep tak lokke. Boloke apa? Mung duit utangannya kemati. Iki Mas kosong. Mulo dadak tekok barang. Lho kek sampean bar gadekke apa ngono, Mas? Seto. Rumah samu kok aku ora apik blas to. Depan matamu. Nek sampean ngarani aku ngono kuwi salah besar, Mas. Lah nyatane lho. Lah wong gojek lho. Ujek kok terusan. Nek di depan mataku. Sampean iki kaya mutiara. Nah, ibu yo ngono. Ning mutiara kependem. Iki ngono, iki duite kiriman kolekku. Nggo Ananda Memet. Mas. Anakmu celukane Memet to? Iya no. Iya, keren ra. Biasa. Kene kira-kira golek perkara araku. Kowe lunga saka kene. Kono apa nondang? Kono. Sing arep perkara ya sapa? Kowe kat mau gaya aku anyel terus. Lah gojek ya dilebokke ati to, Mas. Puh. Mas. Apike to? Anakmu celukane Surai. Keruan apa? Keruan blas ra nek senine blas. Kuwi marai viral lho, Mas. Viral apa jeneng wagu ngono marai viral lho iki. Sur jeruk kok. Cukuruku sur jeruk kok. Iya, lakon kaya-kaya ngene to ya. Lagi kepiye iki engko? Padahal rak kuwi rak sumber penghidupane wong urip to. Halo, Jack. Kowe kuwi teko iki. Sedihku iki dadi buyar. Wong urip kuwi aja digawe susah. Kaya lagu kae lho. Lagu apa? Aja sambat yen isih kuat, gedeni tirakat ben ruwete minggat. Alah, nyanyi iki gampang, Lek. Nglakonine kuwi lho sing angel. Oh, lagu iki dijak jagongan santai kok ora iso to. Jane masalah apa to kok sajake abot men? Abot tenan yo Lek yo iki. Ana masalah apa? Cerita. Gah. Aku cerita karo awakmu kuwi to, ora ngudari masalah, ning dadi malah nambahi masalah. Sapa ngerti kowe cerita masalahmu aku dadi iso ngrampungi kok. Tenan apa ora? Loh. Mula kuwi kowe cerita sik permasalahane utamamu kuwi apa? Banyu. Terus banyu kon ngapake? Walah, masalahe kuwi to. Iya, Lek. Banyu kira sumber penghidupan to. Lah nek ledengku Sulaya. Lah ya sumber penghidupanku ya Sulaya. Ngono kuwi ra ya mbok didandani to, Sok. Karepku ki dandani, ning malah dadi Sulaya no kok. Oh, yen ngono nyeluk tukang. Iya.
Jarene Mas Didik kuwi aliran banyune karo selange kuwi kudu dipindah. Ayo ragat no so. Ayo kuwi sing dadi masalah ku ya kuwi. Oh, cetane iki kowe ora duwe ragat. Nek duwe aku ya ora sambat kaya ngene iki to lek. Nah, iki lho. Ngene iki dadi wis ketemu sumber permasalahane, aku dadi ngerti. Lah terus nek wis ketemu sumber permasalahane, ra urung kowe ra iso ngekeki solusi to. Kan wis cetha to. Masalahe kuwi rak duit to. Kira-kira butuhmu pira? Bisa yuto lah kira-kira. Oh. Wis cukup 1 juta. Ayo cukup lek. Piye? Kowe arep ngutangi. Oke, nek wae ra gablek tok ngutangi. Lah terus solusine ki endi? Nek kowe kuwi butuh duit, ayo dipikir bareng-bareng kira-kira milih sapa. Kudune kuwi kowe iki matur nuwun karo aku so. Matur nuwun masalah apa? Kena wis tak ewangi mikir golek utangan kok. Alah lah nek mung mikir wae iso tak pikir dhewe. Piye to? Pikiranmu kuwi rak lagi abot mergo mikir banyu sing lagi sulaya to. Ledeng sing sulaya kuwi sing marake pikiranmu abot. Iya, kuwi. Mula aja mbok tambahi mikir arep golek utangan karo sapa. Malah nambahi pikiranmu abot. Semboleh. Ngene lho so. Aku kuwi mencoba ngenteng-ngentengi pikiranmu. Ana paribasan. Berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Hop. Nyambi parkir. Aku ngerti solusine, Lek. Sapa? Momon. Apa gablek duwe? Aku ngerti momon ki banjur bocah kresek iki lho. Ah, nek momon sing nembung aja kowe. Sing nembung tak aku wae. Mergone dheke kuwi luwih iso gathuk omongan yen karo aku timbangane karo kowe. Lah apa momon ki nek jagongan karo aku ki gagap. Wah, lah ya bener no. Lah marai lali to hitungane iki mau. Yen ngono bener kabar sing tak tampa. Apa to, Lek? Aku ki krungu kabar jare awakmu ki lagi weber jikote tokeh ngono lho ternyata ya bener. Sorry. Mon, nek nyekel di tokeh ngono kuwi ya aja lali ngibadah. Iki lho yang paling penting, Lek. Nah, ini lho Mon. Awake dhewe kuwi saora-orane ya mbantu kanca ya sedulur sing kira-kira mbutuhke. Lah mumpung kowe nyekel di tokeh ngene iki kesempatan ngibadah Mon. Ngibadah terus. Lah mula kuwi iki ngene lho Mon. Anane aku rene. Kowe ngerti apa ora? Darso kuwi lagi kesandung masalah. Salah apa to, Lek? Aja menteleng to. Iki banyu salurane nggon ledeng kuwi lagi rusak. Kamangka kowe ngerti dhewe to? Banyu kuwi sumber penguripan. Sono banyu penguripan. Lah, Susah banget lho. dheke kuwi kabotan mikir kuwi. Kamangka wis bacot nyeluk tukang. Kudu dibongkar. Bacot dibongkar kabeh. Kamangka kuwi butuh ragat ngerti dhewe kowe. Dan susah banget kuwi pikirane Darso ya Allah. Lah, iki lho Mon, kesempatan awakmu. Iku ibadah Mon. Syukur-syukur awakmu ki iso nulung. Ngono lho. Lah nulung piye? Ya maksud iki ngene lho. Nyilih utang ngono. Oh, meh nyilih dhewe. Darso. Heeh. Lah kok Darso ya nemu dhewe to. Ya kowe ngerti dhewe to. Darso ki mikir masalah banyu ki peteng mikire. Ah. Iya bener. Ya wis apa-apa Lek. Sing nembung ke arep kowe arep sapa ora apa-apa. Iso meneh dienggo Darso. Dah, ora masalah. Mergo kabeh iki wis tak rangkul kaya sedulur. Soale nek kaya Darso susah, aku ku yo melu susah. Lah ngono kuwi Mon. Soale kowe wis padha ae Lek. Kowe pira to Lek? Alah ora akeh Mon, nggur 1 juta. Tapi ya setengah ini. Ora apa-apa Lek. Ning ngene. Jenenge aku yo nek ngecul kedut ya ora mungkin kecul to Lek. Wong usahaku ora nggur laundry tok. Ah. Usahaku ki yo aku kudu entuk duit saka di luar laundry. Iya ta? Ah.
Lah iki piye nek misale tak sile 1 juta ning ngerolasi. Oh, nganai. Iya no, ning ora akeh. Aku ya sing terjangkau mergo ya ngerti dhewe to kowe Darso iki koyo dulur. Lah kuwi lho, Mon. Tak rangkul sopan sing apa sing butuh rene ora masalah. Yen 1 juta lah terus balik kene pira, Mon? Ya ora akeh 1 juta 200. Berarti anakane 200.000. Heeh, kuwi pun nek gelem ora ya ora apa-apa lek. Lah ini ya gelem ora apa-apa. Tenan lho ya. Oh, engko aku tak sing ngomong. Tak sile 1 juta baline. 1.200.000 to. Enteng, Mon. Tenan lho ya. Iya. Ibu sapi niku. Keloane. Menungso ngene iki. Iya rembuke Iki poin iki. 1 juta bali 1.200.000. itu sing ngeketan apa sing atusan? Ayo sing mateng. Sing atusane ya, ben gampang ya. Ini iki lho sing jenenge kanca nyedulur geleme wangi. Nah iya to. Nek koyo Darso iki wis lah enggak runtang-runtung tok. Ora tegel nek. Ya ora nek banyu kan ya wis. Aku ki percaya kok awakmu ki nek duwe iki lah. Nah, nyoh aku ki ngerti nyata. No. 1 juta baline. 1.200.000. Ya nganu, aku tak ngeterke sik ya. Oh, wis dodel-dodel ngono kok nek yo. Lek. Napa to, Mas? Ya aku kok Cik, kepikiran Darso iki. Mesake to? Mesake biar Mula kuwi. sledeng ora mulu pamunggo banyu lawan penguripan. Mikir iki dobel-dobel ku kayak mikir banyu. Banyu Ora nek banyu ku susah. susah. Bungkus dibongkar. Ah, Ya ta. Isih mikir duit sing anake. mula kuwi. Rara tegel to. Aku iki ngrasake pomo dadi Darso ndak kuat ndak Ora mau. mungkin no kowe kuat mikir. Aduh, piye lek solusine? Ya wis to, Man. Wong genah ya wis mbok sili duit lho. Iya, tapi duit ki ra solusi lho. Lah terus arep mbok kei solusi apa meneh? Ngene lek timbang upload depane Darso. Iki kanggo ngenteng-ngentengi. Lho, iki nek ras dulu ra mungkin aku ngerti solusi kaya ngene. Maksudnya gue ngenteng-ngentengi. Iki babane tak jaluk. Darso karek mikir anakan 200. Iki lho. Iki poin iki. Iki solusi iki. Ora nggur kanca ning ya sedulur tenan ngene iki. Seneng aku, Mon. Iki babon mbok jaluk. Plek. Darso karek mikir Anakan 200. enteng ora. Beh, percaya. Ora apa-apa. Wal iya kowe. Bapmu. Ini ra Darso nek aku wis nembungke ndodo ning ngene ra mungkin tak gawe solusi. Oh iya. Wis beres. Aku tak omong Darso sik. Mantati. Ah. Sah? Piye lek? Aman terkendali. Tenanan lho iki. Loh, piye to lha apa wajahku ki kaya wajah kecu to, So? Alhamdulillah. Matur nuwun Gusti Allah. Sidados tenan aku iki. Sip. Ditendi. Dit apa? Gitu. Lah jare sampean iso nyileke dhuwit ning gone momon. Ya wis tak jilihne. Lah iya Dite. Dit apa? Piye to, Lek? Mau aku kuwi nyilih dit momon 1 juta. Terus wis dikekne aku. Ngono. Ning ya kuwi momon meling. Duwite kuwi duit wedok. Tegese nganaki. Ya jelas ora apa-apa. Oh ya duit wedok ya kudu mana. Ning ya kuwi nganakane ya ngrolasi lho so balik kene tunjulane 200. Ya ora apa-apa, gampang. 200 itu termasuk sithik lho, Lek. Nah, kuwi mau duit 1 juta wis dikek aku. Nah, momen mau ya wis nganggepe karo awakmu ya wis kaya sedulur. Nah, ning gandeng deknen kuwi kan ya ngerti to, awakmu kuwi nyambut gawe ora ajeg. Nah, momen duwe pemikiran kanggo ngenteng-entengi awakmu. Babone dijaluk dhisik, mula tak balekke karo momon sik. Ngono. Lah terus awakmu gari duwe tanggungan balekke anakan 200. Ye, enteng to. Momon ngenteng-entengi awakmu. Lah Dite sing 1 juta. Piye to kuwi iki? Ya wis tak balekke momon babone. Lah kowe gari duwe tanggungan balekke 200.000. Enak to. Alah, Lek. Piye to kowe iki, Lek?
Kowe iki ngono kuwi iki jenenge dipukili momon. So, momon kuwi ora enek niatan mukili ya. Ning momon kuwi ngekeki solusi ngenteng-ngentengi kowe. Seto. Saiki pikiran. Aku njilih duit 1 juta. Duit urung tak tompo, durung sida tak engko. Lah kok aku wis duwe utang momon 200.000 iki. Nalare iki piye to, Lek? Iya ya. Aduh. Wah, ayo momon mukili no iki. Lah iya. Terus piye no, So? Mas, boleh, Lek. Wah, momone kurang ajar tenan no. Beli wong gedang. DR Production itu ngopo iki? DR niku napa? Durwet Production. Iki ngopo ta? Raimu doting telekuk kabeh iki ngopo? Iki lho. Lek bukan kuwi, Lek. Niate niku arep nulungi kula. Ini malah ngerkasake kula kok. Sik to. Piye to? Iki perkarane apa? Cerita ngono. Ngeten lho, Pak. Darso niku ceritane niku rak ajeng dandani banyu. Terus butuh ragat. Lah kula duwe solusi. Nah ceritane kula tembungke teng momon. Nyilih duit 1 juta. Lah kalih momon kan nggih disilihi. Ning nggih niku momon niku meling. Duwite niku duit wedok. Tegese manak ngoten lho, Pak. Aduh, itu nek manak ya kuwi sak lumahe. Nah, nyilih 1 juta balekke nek 1 juta 200. Oh, 200 korelasi. Nggih. Oh ya ora apa-apa, 200 tok ya enteng kok. Nah, terus wong gandeng momon niku nganggepe kalih Darso niku nggih kaya sedulur. Lah, momon niku ning ngene ya, Lek. Kanggo ngenteng-ngentengi si Darso, wong nyambut gawene ya ora ajeg. Babone tak jaluk sing 1 juta. Terus engko kowe gari duwe utang balekke anakan 200 lho. Solusi to, Pak. Darso sing ora paham. Jenenge iki kok malah guyu. Mbok yo ngekeki solusi ngoten to, Pak. Iki dibukili momon, kowe iki dibukili momon. Ngomong tak beres. Mon, kowe nengo mburi, ning tongkrongan mburi, ngisor wit pelem, ya. Tak tunggu saiki cepet, aku butuh karo kowe. Tundel ya. Lah kok dadak delik barang ten opo to, Pak? Iki pitu rasa kakean komentar perkara kita rampungane. Wah, selamat sore Pak Yusulman. Ya. Kowe saiki potang lho. Wah, yen mboten potang to bahasane. Kula niku ngibadah. Lah, ngomong potang kok potang ngono wae rasa dadakan kesulitan ibadah. Jenengan kersane ngoten nggih mboten napa-napa. Ah, saiki aku arep potang kowe. Waduh, kayak pinten, Pak? 1,5. Wah, kok yo ora mau to, Pak? Dik kula bar kula paring mintu. Lho, tanggung jawabmu piye sebagai potang? Aku butuh kok. Waduh, iya ya. 1,5. Mboten enten Pak, 1,5 juta. Lho, lah tanggung jawabmu piye sebagai potang diutangi ra ono piye? Aku butuh lho iki lho. Wong ngeten mawon. Niki antene 1 juta. Wah, mantaman iki. Oh iya. Kula sik utang 500. Oh, kok utang 500. Nggih. Ya, kebo sapi sing digugu. Keloane. Menungso omongane. Oke. Iki 1 juta. Ngene, Mon. Kengko daripada aku kabutan, ya toh. Dinggo ngenteng-ngentengi. Nggih. Iki pabonane tak balikke. Yo, ben padang. Pinter, ben ora pikiran ya, Pak ya. Yo iyalah. Nggih, ngoten niku lho, wong urip iki goleke tenang. Kowe utang aku piro mau? 500. Oke. Ciro. Patmo 500 pun sanggih ya. Saya. Ciao. Tarso. Ini. Kemutang momon piro? Kali atis lah. Yo balikke. Mohon kanggo Oh iya, 200.000 ya. salu, Pak. Kang, Kang. Nggih, Pak. Kan pengen-pengen gitu, Mon. Geno. Jajan rupa ijo. Loh, Jajan. alhamdulillah. Koin. Batik berte. Sah ya ngono kuwi jenenge. Nggih, Pak. Sun le, Pak. Ya iyalah.
Sik Pak. Lo kayak ngomong betul di 1 juta iki. Tapi kari piro? 700 sih, Pak. Tapi iki piye to? Iki jelas apa ora? Sik. Kene. Piye to iki? Piye to? Coba to, Pak. Aku utang kowe 1,5. Mboten enten, Pak. Lho, kowe sebagai potong tanggung jawabmu piye? Nggih, niki ngeten mawon. Niki entene 1 juta, niki kula paringi jenengan. Oh iya, berarti kowe utang 500. Kebo sapi sing dilubu? Keloane. Nah, menungso omongane. Oh iya. Iki dinggo ngenteng-entengi ben aku ora beban. Babonane tak balekke. Ben ra kabotan. Ben ra kabotan. Iki lho Pak, kersane. Ben padha penake ya kan. Ya. Cetang bro. 500 mau kok ya. Ayo ndi? Ciro, rupat, mulai iki lho. So, utang ngomong piro? 200, Pak. Sahur. Nomor pisan kas. Lunas. Oh iya, lunas tuh. Kowe nyar utang aku ki ya. Sing 200.000 to. Lunas ya, Pak. Penake. Jajan rupa ijo. Oh iya. Jajan dhewe untuk kopate BRT. Wes, boy. Gimana tuh, Pak? Cobi duitnya gorengnya, Pak. Cobi. Iya, Mon. Goreng. Oh, Mon. Mbok dalune to, Mon. Nih. Oh, ini Pak Yusuf Sulaiman yang saya hormati. Hari ini saya tidak menerima potang. Saiki kowe kuwi aja sok seneng mugi kancang. Nek pancen duitku kudu ndang dikekne bojomu. Yen ndang dikekke. Aja terus kowe menggunakan kesempatan kuwi dienggo mukili kanca-kancamu. Nek ngene, kosong-kosong. Bar aja mbok hitung utang nah lho. Nggih. Pak. Lah terus nasib ledeng kula pripun, Pak? Yo sesuk kamar ngarep kae lho nggonku kae karo dapurku keceten. Wah, jenengane malah kon ngecat meneh to. Yo. Lho, lah bayarane ngecat ku lak yo iso nggo dandani ledeng to, So. Nggih, Pak. Nggih. Matur nuwun, Pak. Siap.